Ingkang matur Rasulullah, bahwasane Rasulullah sampun matur ngene kok, "Ya Abadar, perbaikilah kapalmu." Besok kapal, Mbak, kapal itu perahu nggih. Perahu itu dene kita teng pundi? Teng segara, teng laut nggih, mboten teng samping nggih. Nek teng samping apa namanya? Luku. Lah, iki Rasul iku pesen dumateng sahabat Abu Dar Al Ghifari, "Hei Abu Dar, perbaikono, dandanono kapal perahumu, amarga segara lautan iku amba lan jero." Maksude ngoten. Ya Abadar, perbaikilah kapalmu karena perjalanan itu laut niku luas dan dalam. Nah, maksudnya niku kita niku gesang niku mboten hanya sekedar ten donya, tetapi mungkin nek kita pun sedo diuripne malih wonten alam akhirat. Lah, bekal wonten donya lan akhirat niku iman kalih takwa. Lah, iman itu penting sebabnya sinten mawon ingkang wonten iman walaupun sak bijine sawi niku berhak masuk surga. Teng ati niku wonten kalimat la ilaha illallah, ora enek pangeran sing disembah kejaba namung Allah. Lah, niku tertanam wonten ati. Lah, niku berarti berhak masuk surga. Mugi-mugi kita sedaya saged masuk surga dengan mudah. Allahumma amin. Lah, sakniki bagaimana caranipun, pripun supados iman kita niku selalu wonten mana? Wonten nggih. Nah, caranipun salah setunggal nggih niku aksiru bidzikir, memperbanyak dzikir. Nuwun sewu, kados ingkang kita waos sesarengan niki wau, mulai saking astagfirullah. Astagfirullah niku namine sedaya dzikir. Lah, sinten mawon ingkang purun dzikir eling dumateng Allah, janjinipun Allah nggih ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Sinten mawon purun dzikir eling dumateng Allah niku Allah menjamin tiyang ingkang purun dzikir diparingi manah lan pikiran tenang. Dados nek kita ati nika mboten tenang, gelisah, cepet-cepet didamel dzikir, eling dumateng Allah. Lah, terutama bacaan dzikir ingkang kita waca ngene iku astagfirullah. Napa, Ibu-ibu? Astagfirullah. Astagfirullah artine nyuwun ngapura, nyumohon ampun dumateng Gusti Allah. Al insan ma'al khotok wa nisyan, bahwasane menungso niku sedaya kita menungso nggih, Bu. Nah, sedaya menungso niku nggone salah lan nggone dosa luput. Lah, sebaik-baik tiyang niku tiyang ingkang purun nyuwun.